Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng panggihan malih para siswa kinasih kaliyan kula Ibu Irsta ing pasinaon basa Jawi. Pepanggihan ingkang kaping 3 menika kita badhe nyinau babagan serat Wedhatama pupuh pangkur. Tasih kados kala wingi minggu-minggu kepengker. Lajeng kompetensi dasaripun inggih menika menanggapi isi serat Wedhatama pupuh pangkur dan menulis serta menyajikan syair tembang pangkur. Lajeng tujuan pembelajaranipun inggih menika peserta didik dapat menyusun atau menulis tembang pangkur satu bait dengan bahasanya sendiri. Ingkang nomor lajeng dene indikator pencapaian kompetensinipun inggih menika menulis syair tembang pangkur dengan bahasa sendiri. Indikator pencapaian kompetensinya peserta didik dapat menulis syair tembang pangkur dengan bahasanya sendiri. Kangge nyerat utawi nganggit syair tembang pangkur menika wonten babagan ingkang kedah dipun gatosaken. Langkah-langkah kangge nyerat cekapan tembang pangkur menika ingkang kapisan inggih menika nemtokaken pokok pikiran utawi gagasan bakuning tembang utawi nemtokaken pokok pikiran gagasan baku utawi temanipun tembang. Badhe nyerat tembang pangkur, nganggit tembang pangkur, damel tembang pangkur menika ingkang dipun temtokaken ingkang kapisan inggih menika temanipun tembang. Lajeng nomor kalih nemtokaken larik kedah jumbuh kaliyan guru gotranipun tembang pangkur inggih menika 7 larik utawi 7 gotra. Tembang pangkur menika guru gotranipun wonten 7 kedah jumbuhaken larikipun. Lajeng nomor 3 inggih menika ngrangke tembung ingkang cacahipun wanda kedah jumbuh kalih guru wilangan saben larik tembang pangkur. Inggih menika larik utawi gatra ingkang kapisan guru wilangan tembang pangkur menika wonten 8. Ateges gatra ingkang kapisan cacahipun wanda kedah 8. Cacahipun suku kata baris yang pertama harus ada 8 suku kata. Lajeng gatra ingkang kaping kalih guru wilanganipun wonten 11. Ateges gatra ingkang kaping kalih gunggungipun panda kedah 11. Dalam bahasa Indonesia baris yang kedua suku katanya jumlah suku kata harus ada 11. Kemudian lajeng gatra ingkang kaping 3 menika guru wilanganipun 8. Ateges guru wilanganipun 8 ateges cacahipun wanda gatra ingkang kaping 3 cacahipun wanda kedah wonten 8. Baris yang ketiga suku kata harus ada 8. Gatra ingkang kaping sekawan. Gatra ingkang kaping sekawan guru wilanganipun wonten 7. Ateges gatra ingkang kaping sekawan gunggungipun wanda wonten 7. Utawi bahasa Indonesianipun larik atau baris yang keempat jumlah suku kata harus ada 7. Gatra ingkang kaping gangsal
guru wilanganipun 12 ateges cacahipun wanda wonten 12. Utawi basa Indonesianipun gatra ingkang kaping baris yang kelima, suku kata harus ada 12. Demikian juga untuk baris yang ketujuh, gatra ingkang kaping 7, guru wilangan 8 ateges cacahipun utawi gunggungipun wanda kedah 8. Gatra ingkang kaping 7 menika guru wilangan 8 ateges gunggungipun wanda wonten 8. Lajeng nomor sekawan, milih tembung ingkang wanda pungkasanipun nggadhahi swanten ingkang jumbuh kalian guru lagu larik tembang pangkur. Teges menika guru lagu tembang pangkur gatra kepisan A ateges larik kapisan gatra ingkang kapisan mangke aksara swara ing pungkasan gatra kedah A. Basa Indonesianipun baris yang pertama di akhir kalimat nanti, di akhir kalimat baris yang pertama di akhir kalimat huruf vokalnya harus A. Gatra ingkang kaping kalih guru lagunipun I ateges aksara swara ing pungkasaning gatra aksara swarane I. Bahasa Indonesianipun baris yang kedua huruf vokal terakhir di baris yang kedua huruf vokal yang terakhir adalah I. Gatra ingkang kaping 3 guru lagu U ateges aksara swara pungkasaning gatra U. Sekawan guru lagu A tembungipun ing pungkasan gatra aksara swara kudu A lan salajengipun gatra kaping gangsal U 6A lan 7I. Lajeng menika langkah-langkah kangge nyerat cekapan tembang pangkur. Sanesipun menika sekawan menika tasih wonten ingkang kedah dipun gatosaken nalika nyerat tembang pangkur utawi nganggit tembang pangkur kangge tembung-tembungipun menika kedah nggih kangge kaendahan basa saking tembung-tembung syair utawi cakepan tembang pangkur menika kaendahanipun saged dipun periji saking saking purwakanthi lan diksi. Kaendahan basa utawi kaendahan tembung-tembung ing cakepan tembang pangkur saged dipun pendet saking purwakanthi lan saged saking diksi utawi pilihan tembung. Purwakanthi inggih menika swanten utawi sastra utawi tetembungan ingkang sami ing sajroning ing saklebeting ukara. Purwakanthi inggih menika swanten sastra utawi tetembungan ingkang sami ing saklebeting ukara. Purwakanthi menika wonten 3, inggih menika purwakanthi swara, purwakanthi sastra lan purwakanthi basa. Dene purwakanthi swara inggih menika purwakanthi ingkang sami swantenipun ing pungkasanipun tembung. Purwakanthi ingkang swantenipun ing pungkasanipun tembung.
Purwakanthi swara inggih menika purwakanthi ingkang swantenipun ing pungkasanipun tembung. Purwakanthi ingkang sami swantenipun ing pungkasanipun tembung. Terus tuladhanipun gelem obah mesti mamah. Tembung obah swanten ing pungkasaning tembung menika sami kalian mamah. Mesti mamah. Nah, sami-sami ing pungkasaning tembung ing akhir tembung menika sami-sami Nah, lajeng tuladha ingkang kaping kalih gemi setiti ngati ati nggih. Ing pungkasaning tembung gemi setiti ngati ati sedaya pungkasaning tembung swarane sami nggih menika purwakanthi swara. Purwakanthi sastra inggih menika purwakanthi ingkang sami seratanipun utawi aksaranipun ing saben wiwitan wanda utawi tembung. Nggih. Tuladhanipun ka, tula, ka, tali. Nggih. Seratan purwakanthi ingkang sami seratan utawi aksaranipun. Seratan tulisan utawi aksaranipun ka. Sami kalian ka. Katula sami ka. Tula ta aksara wanda saben wanda utawi tembung suku kata atau kata-kata itu sama tulisannya atau aksaranya atau hurufnya sama. Katula, tula, ka, tali. Menika sami ya. Wanda suku katanya itu aksarane wiwitan aksara itu sama ka, ini juga ka. Tula wiwitan suku kata t, ini juga to, t, ini ugi to. Lan salajengipun. Lajeng purwakanthi basa. Purwakanthi basa utawi lumaksita, purwakanthi basa utawi purwakanthi lumaksita inggih menika purwakanthi ingkang sami tetembunganipun. Tembung pungkasan ukara dados tembung ing wiwitan ukara candhakipun. Terus purwakanthi basa utawi purwakanthi lumaksita inggih menika purwakanthi ingkang sami tetembunganipun inggih menika tembung pungkasan ukara dados tembung wiwitan ing ukara candhakipun. Nggih, tuladhanipun asung bekti, bektining kawula mring Gusti, Gustine Gusti Allah. Nggih, menika tegesipun menika tuladha asung bekti. Bekti menika tembung pungkasan ukara, tembung di akhir kalimat. Kata di akhir kalimat menjadi kalimat awal menjadi tembung atau kata awal di kalimat berikutnya. Saya ulangi pakai bahasa Indonesia. Purwakanthi basa inggih menika kata di akhir kalimat pertama. Kata di akhir kalimat pertama menjadi kata awal. Ya. Kata di akhir kalimat pertama menjadi kata
di kata di awal kalimat berikutnya. Asung bekti menika kata terakhirnya adalah bekti. Bekti ini akan menjadi awalan di kalimat berikutnya. Bektine kawula mring Gusti. Ini nanti yang terakhir kata yang terakhir di kalimat bektine kawula mring Gusti inggih menika Gusti, ini akan menjadi kata awal di kalimat berikutnya. Maksudnya Gustine para manungsa. Nah, wonten nggih menika tuladha purwakanthi basa. Lajeng diksi pamiliane tembung. Pamiliane tembung menika utawi diksi menika ugi saged ndadosaken saening sastra utawa saening basa ing cakepan tembang. Pamiliane tembung wonten pinten-pinten tembung. Inggih menika wonten tembung bali swara. Bali swara menika tegesipun rerangkene tembung ingkang ucul saking paugeran kangge njangkepi guru lagu tembang macapat. Bali swara menika rerangkene tembung ingkang ucul saking paugeran kangge njangkepi guru lagu. Nah, untuk melengkapi guru lagu agar sesuai dengan tembang paugeran tembang macapat, patokan tembang macapat, guru lagu tembang pangkur, maka nanti akan ada satu kalimat yang dibalik. Nah, tuladhanipun ing tembang kinanthi, tembang kinanthi ingkang leres sejatosipun ukaranipun kalimatnya yang benar adalah Anoman sampun malumpat. Anoman wis malumpat. Anoman sampun malumpat. Menika kangge nyengkapi guru lagunipun kedah Nah, ukara menika dipun walik dados Anoman malumpat sampun. Nika kangge njangkepi guru lagu. Amargi kedah gatra ingkang kapisan guru lagunipun tembang kinanthi kedah kangge njangkepi guru lagu pramila ukara ingkang leres Anoman sampun malumpat dipun dadosaken Anoman malumpat sampun ingkang tegesipun sami kalian Anoman sampun malumpat. Wancahan, tembung wancahan. Tembung wancahan menika nyuda wanda kangge nganepi guru wilangan. Nggih. Wancahan menika tembung ingkang dipun suda wandanipun kangge nganepi guru wilangan. Nah, kedahipun guru agar sesuai guru wilangannya, maka suku katanya ada yang dihilangkan. Lumrahipun wanda ingkang dipun icali inggih menika wanda ingkang ngajeng ing wiwitan, wanda wiwitan ingkang dipun suda utawi dipun ilangi. Pesanipun yang dikurangi atau yang dihilangkan adalah suku kata yang terdepan. Tuladhanipun agung kangge njangkepi guru wilangan biar suku katanya di gotra kasebut atau larik tersebut biar sesuai dengan patokan guru wilangan, maka ada suku kata yang dihilangkan. Misalnya agung itu menjadi gung. Nah, ini tetap artinya sama. Agung, gung artinya sama. Engkang dados kang. Ya, untuk mencukupi guru wilangan, maka engnya dihilangkan menjadi kang. Tegesnya artinya sama.
Menika tembung wancahan. Diksi ingkang nomor 3 inggih menika garba. Tembung garba inggih menika nyawijekaken kalih tembung kanthi cara ngowahi aksara swara, ya, menyatukan dua kata menjadi satu dengan mengubah aksara atau mengubah huruf vokal. Nah, gunane untuk mencukupi guru wilangan atau untuk menyukupkan guru wilangan dalam tembang. Tuladhanipun Mardawa, kalimat atau ukara atau kata yang sebenarnya adalah Mardawa ing. Ini agar suku katanya menjadi cukup, tidak kelebihan, maka disatukan dua kata ini disatukan menjadi mardoweng. Mardawa ing ini menjadi mardoweng. Karena kalau tetap dua kata ini, nanti suku kata di tembang itu akan kelebihan, tidak sesuai dengan guru wilangan tembangnya. Nah, maka dijadikan satu menjadi mardoweng. Ajeng tuladha ingkang kaping kalih karya enak. Karya enak. Ini nanti akan kelebihan, misalnya menjadi lebih. Maka agar guru wilangannya tidak lebih, agar guru wilangannya cukup, maka karya enak ini bisa disatukan menjadi karya nek. Nah, Ratu Agung, agar guru wilangannya sesuai, maka Ratu Agung digabung menjadi satu menjadi Ratu Gung. Nah, menika tembung garba. Nah, menika langkah-langkah utawi paugeran kangge nyerat tembang pangkur. Nah, wonten tuladha nyerat tembang pangkur. Tuladha nyerat tembang pangkur menika Ibu badhe nyerat tuladha tembang pangkur gagasan yang kapisan kedah nemtokaken gagasan. Utawi temanipun ingkang badhe Ibu serat, temanipun babagan virus corona. Tembang ingkang badhe dipun damel tembang pangkur, temanipun virus corona, paugeranipun tembang pangkur menika guru gatra 7, guru wilangan 8, 11, 8, 7, 12, 8, 8. Guru lagu gatra kapisan A, gatra kaping kalih I, gatra kaping 3 U, lajeng sekawan A, gangsal U, 6A, 7 I. Nah, mangke Ibu menawi nyerat tembang pangkur ana 7 gatra, wonten 7 gatra, guru wilangan gatra ingkang kapisan suku katanya harus ada 8, guru lagunipun kedah A. Lan salajengipun. Nah, menika tuladha ngangge tembang pangkur temanipun virus corona. Saiki jaman corona menika 8A. Siswa-siswi sekolah kanthi daring. Siswa-siswi sekolah kanthi daring. Nah, menika wonten 12I. Nah, leres 11I. Leres lajeng Bapa Biyo uga bingung.
Bapa biyung uga bingung 8 U. Lajeng kabeh kudu waspada. Gatra ingkang kaping sekawan guru wilanganipun 7, guru lagunipun A. Waspada njaga kasarasan satuhu. Gatra ingkang kaping gangsal menika kedah guru wilanganipun 12, guru lagunipun U. Lajeng gatra ingkang kaping 6 guru wilanganipun nika 8, guru lagunipun A. Gatra ingkang kaping 7 guru wilanganipun 8, guru lagunipun I. Menika. Nah, 8, 11, 8, 7, 12, 8. Mangke panjenengan itang kiambak jangkep napa mboten. Nah, menika Ibu badhe menawi nyerat tembang pangkur kedah saged dipun tembangaken. Pas cocok kalian laras mangke ingkang badhe dipun tembangaken. Menika tembang pangkur cobi Ibu badhe nembangaken kanthi laras pelok pathet 6. Para putra samiya nyimak midhangetaken. Saiki jaman corona, siswa-siswi sekolah kanthi daring. Bapa piyung uga bingung, kabeh kudu waspada. Waspada njaga kasarasan satuhu. Sehat lahir batinira, waluya temahing jati. Nah, menawi ngangge tembang menika kedah saged dipun tembangaken ukara-ukaranipun. Nah, kula bali malih. Laras pelok tembang pangkur laras pelok pathet 6. Saiki jaman corona, siswa-siswi sekolah kanthi daring. Bapa piyung uga bingung, kabeh kudu waspada. Waspada njaga kasarasan satuhu. Sehat lahir batinira, waluya temahing jati. Nah, menika tembang pangkur tema corona utawi COVID-19 ditembangaken kanthi laras pelok pathet 6. Saiki jaman corona. Saiki jaman corona. Gatra ingkang kapisan saiki jaman corona saiki jaman corona ana gatra ingkang kapisan guru wilanganipun 8, guru lagunipun A. Gatra ingkang kaping kalih guru wilanganipun 11,
guru lagunipun I. Gatra ingkang kaping 3 guru wilanganipun 8, guru lagunipun U. Gatra ingkang kaping 50 guru wilanganipun 7, guru lagunipun A. Gatra ingkang kaping gangsal guru wilanganipun 12, guru lagunipun U. Gatra ingkang kaping 6 guru wilanganipun 8, guru lagunipun A. Gatra ingkang kaping 7 guru wilanganipun wonten 8, guru lagunipun wonten I. Nah, menika panjenengan etang piyambak leres menapa mboten. Menika pathokanipun guru lagu lan guru wilanganipun. Nah, Ibu badhe nyobi nembangaken tembang pangkur kanthi tema corona kanthi laras dipun tembangaken kanthi laras pelok pathet 6. Ibu suwun para putra kinasih samiya midhangetaken. Menawi nganggit tembang menika kedah saged dipun tembangaken. Saiki jaman corona siswa-siswi sekolah kanthi daring. Bapak piyong uga bingung. Kabeh kudu waspada. Waspada njaga kasarasan satuhu. Sehat lair batinira. Waloyo temaing jati. Menika tembang pangkur kanthi tema corona utawi COVID-19. Ibu badhe ngambali malih setunggal malih nembangaken tembang pangkur tema corona kanthi dipun tembangaken kanthi laras pelok pathet 6. Saiki jaman corona siswa-siswi sekolah kanthi daring. Bapak piyong uga bingung. Kabeh kudu waspada. Waspada njaga kasarasan satuhu. Sehat lair batinira. Waloyo temaing jati. Nah, menika tulodo tembang pangkur laras pelok pathet 6. Cekap semanten materi kangge dinten menika babagan nyerat utawi nganggit tembang pangkur. Nah, menawi para putra kinasih dereng jelas saged nyun miterang wonten ing Google Classroom. Panjenengan serat para putra serat tulis menapa ingkang dereng dipun mangertosi pitakenan dipun tulis wonten ing
Google Classroom, mangke Ibu badhe mangsuli wonten ing Google Classroom ugi. Diskusi menika Ibu layani wonten Google Classroom miturut jadwalipun piyambak-piyambak wonten ing kelas jadwal daring piyambak-piyambak. Nah, kangge tagihan materi dinten menika Ibu nyuwun para putra kinasih ndamel utawi nganggit tembang pangkur ngagem basanipun piyambak kanthi tema corona utawi COVID-19. Nganggit tembang pangkur menika ngginakaken langkah-langkah ingkang sampun Ibu andharaken wonten ing ngarep ngajeng wau. Nggih. Lajeng tugas menika cekapan tembang menika dipun kempalaken ing Google Classroom wekdalipun 2 minggu saking dinten menika paling bengi paling dalu menika tabuh 7 bengi 7 dalu. Nggih, tugas cakepan tembang menika tembang pangkur menika saged Ibu tampi 2 minggu saking dinten menika paling dalu jam 7 dalu. Cakepan tembang dipun ketik ing Word, nggih, dipun ketik ing Word lan dipun kirim lumantar file. Ampun kesupen dipun wenehi asma, kelas lan nomor absen. Dasar ingkang Ibu biji, dasar kangge pambiji. Nah, menapa kemawon ingkang Ibu biji? Ingkang Ibu biji mangke ingkang Ibu biji inggih menika keaslian. Nah, karangan utawi anggitan tembang menika asli napa nyadur, napa njiplak, napa nirun saking kanca utawi saking internet. Nah, keasliannya yang saya nilai. Jika nanti nyadur atau nyontek atau menjiplak dari karya orang lain, Ibu tidak akan kasih nilai. Nilainya adalah 0. Yang Ibu perlukan adalah keaslian kalian untuk mengerjakan tugasnya sendiri-sendiri. Lajeng cakepan tembang menika paugeranipun kula guru gatra, guru wilangan, guru lagu menika leres napa mboten kalian paugeran tembang pangkur. Diksi pilihan katanya tadi, pilihan kata lajeng purwakantinipun wonten napa mboten pilihan katanya bagus atau tidak, sesuai atau tidak. Lajeng isinya antara baris yang satu dengan baris yang lainnya itu menyambung atau tidak. Nah, lajeng ketepatan dalam mengumpulkan tugas, ketepatan waktu dalam mengumpulkan tugas. Tepat atau lebih waktunya atau telat, terlambat mengumpulkan itu poinnya atau nilainya juga berbeda. Nah, menika ingkang badhe Ibu biji mekaten materi lan tugas ing pepanggihan dinten menika. Nah, salajengipun kangge minggu ngajeng ulangan kanthi materi serat Wedhatama pupuh pangkur ing materi saged saking video ingkang sampun Ibu andharaken, Ibu paringaken ing Google Classroom. Para siswa saged mbikak malih dipun mirengaken malih materi ingkang sampun Ibu andharaken. Lajeng para siswa kinasih ugi saged
Saged maos wonten ing buku paket baut basa Jawa kelas 11 kaca setunggal dumugi gang 11. Lajeng ugi saged maos wonten ing modul krida basa Jawa kaca 3 dumugi kaca 23. Menika materi kangge ulangan minggu ngajeng. Ulanganipun ugi online wonten ing Google Classroom sesuai utawi pas nalika jadwal daring kelasipun piyambak-piyambak. Wekdalipun sami 50 menit. Nggih. Mekaten pepanggihan dinten menika cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat sedaya.